Heh, nyapa warna kene? Tinggalku kali ya weh. Lah ya tata cilik, nyapa ngene kene? Memang nyapa wong berdua lagi siapa? Lah ya weh cah cilik. Lah ya tata cilik. Apa aku gak pantas ya jadi cah SMA? Kok aku dibully terus? Emang aku secilikku ya? Bundanya apa kok nangis? Nyapa nduk? Ini apa tuh nduk? Mulai sekolah kok nangis? Jaja cerita karo ibu. Mboten napa-napa, Bu. Ngomong nduk gak apa-apa. Anu, Bu, kula mboten kersa sekolah ten mriko. Lah nyapa? Kula mboten gadah rencang beli kula mergo kula ndek. Ya Allah kan kamu kok ngono. Sing sabar ya nduk ya. Nggih, Bu. Kasih sing iki Bu sih. Mosok kuwi tugase? Bukan sing iki to. Iya, kuwi lho tugase koyoke. Ayo, mending pikirnya di dua aja gak sih? Bocahnya gak iso bareng. Ayo. Hei, nyara apa kowe? Mbak ae lagi bukune. Nyapa tau buku Mbak Gua? Aku salah apa? Aku gak ganggu awakmu. Lah, kok aja terus mbak ae. Perlu khawatir, ku hanya terluka. Terbiasa untuk pura-pura tertawa. Itu gasnya kapan lo tak buku mulai? Halah, ya udah dinaik aja di Berno. Ya mas lah, biasanya kok sampai eh? Makasih. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Cah, saya tugas urung ban nanti kumpul nih. Sampun Bu. Kamu itu lo bukune. Loh kok kurang siji? Devani, Rene, ini tugasmu. Nggih Bu. Ini tugasmu, Dep. Nggih Bu. Lah nyapa kok urung? Mboten napa-napa. Kalau kita ngumpulake benjing. Ya wis nang nggon nek. Nggih Bu. Bocah iki kok kayak gak beres ya? Kenapa Bu? Pun Bu nderek kula riyen. Nggih. Monggo Bu benar riyen. Nggih. Enten napa Bu kok kula dipanggil ten mriki? Napa putri kula nakal Bu? Mboten kok Bu, jenengan kula panggil mriki amargi putrine jenengan mesti murung. Depan niku pernah cerita ten kula nek rencange mboten semerep kalih depan niku. Sinten Bu sing mboten sumerep terus nggih niku permasalahanipun. Riyen nggih Bu kula pados nggih paniriyen. Nggih. Ayo Nduk. Nyapa Nduk, kok meneng ae? Gak apa-apa Nduk, cerita ae ben iku gak iso ngusir. Kurang dek ini waktu tugas diganggu kali golongan Selva Bu, ibu kula disuwe. Ya wes, celuk Selva karo kanca-kancane ya. Ayo Bu. Loh, nanti Selva, kok gak enek? Gak melu bocah nang ndi? Anu Bu, Selvane mboten lebet, tiyane sakit. Apa bener Dep? Bocah kuwi sing mbuli awakmu. Harus Bu.
Allah, Nduk, kalian kan aja seneng bully. Karo koncone iki sing rukun, enek pasale lho. Pasal apa, Bu? Pasal 310 lan 311 KUHP. Kalian iso dituntut kok. Ayo kalian nang padha minta maaf ning Devani. Surane, Dep. Kalian ki nek minta maaf ki sing tenanan to karo koncone. Iya, Bu. Surane ya, Dep. Ya, tapi aja dibalikin ya. Surane ya, Dep. Ya. Send you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away, one more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not